Di selani lelagon ya. Oke. Kula mangke njaluk penyanyi nggih. Napa? Waranggono. Waranggono sing Widiwati. kupol. Nggih. Aku tak nyuwun suarane Ibu Sinta luwih dhisik sing kae sing pinggir dhewe kae sak dhisik ya. Iya. Wala tato iki, Pak. Nggih. Tato. Keno. Dagelan munggah segone metu. Bentar aman ya, kayak apa? Ayo iki. Bu Sinta ya. Mati aku. Ewekan Pak Bagong. Keno. Pripun? Kula lagi godene sampun. Wis ngene Pak. Upamane dadi bojoku tak kaya rambut 4 tahun. Sing hati-hati lho iki wong ngene iki. Iki mantep iki. Iki mantan anu kuat lho, komando wanita angkatan darat. Bahaya lho Iki iki. hati-hati lho, ben omong karo iki hati-hati lho. Aja ngene lho. Nek mau diplak apa meneh disemplak silakan sampean. Aku mau muni lho. Lho iki pedet tapi kok nyemplak bareng gelecak. Urung ngerti kok kowe. Wilujeng dalu Kamar. Wilujeng dalu. Tetangan panjenengan naminipun sinten? Kula Bendel. Mas Bendel. Nggih, Mas Bendel. Nyapa tangane? Lah iki kaget temenan aku. Sumpah kaget. Mulane wong karo wong wedok ku sing halus. Masyaallah. Mas Bendel dalanipun pundi? Kula saking Purwodadi. Purwodadi. Keluar. Kowe iku buta piye? Purwodadi. Wong wedok metu. Nyapa nek aku ngapa kae budangan to? Sampeyan ngapa? Nek aku kae budangan lha emane ngapa? Sampeyan ngapa karo aku? Rumasamu nek aku kae budangan sampeyan ngapa? Nek aku gedhe ya ngapa? Nek mau kok ngelang-ngelangi wong wedok kaya ngono. Rumasane panjenengane ngapa? Kok nek rumasane panjang kok lanang iso ngapa? Terus karo wong wedok sampeyan nek iki. Rumasane aku ki ngapa? Cek, kowe nek wani ngono ya wales to. Wah aku ngene lho. Lah iya, kudune wani wong lanang. Bales, males. Bales. Males karo wong wedok wani. Kowe wani males karo aku wani, Mas. Males so. Males so, males so. Mulai ini ya, Mas Kancil. Postur tubuh itu penting. Kekayaan itu juga penting. Karisma itu juga penting. Untuk menggaet seorang wanita biar hatinya luluh padamu. Lu bendel ngono wae disenengi. Aku senengi beda kowe pecilan-pecilan koyo karo. Alah barang disenengi sijan berbobot elok gajabrak. Lho sing paling penak ngene iki, Cil. Teko omah ora usah tuku kasur. Aja gelem Dino. dino moleh lho. Nama Mas Benda, wajib kalian kata bagus banget. Oh, alah, ya Allah, Allah, ya Allah, ya Allah. Ini KDRT. Bayang. Kaya dingene ngomong wedok ngene. Lho piye lu saking asike kowe kok rada keri-keri aku yo ngene-ngene to. Sampai pengen. Enggak aku. Oh, Kenalan mawon. Lah iki karo wong wedok kira yo sing alus kok. Lah, ngono matamu. kowe ku sing diamuk kok malah ngamuk aku. Ket mau alus yo aku ora ngono kuwi to Mas sampean. Wong ket mau aku tak sama lu. Mas Kancil iki. Oh, kuwi. Apa? Susu. Bu Sinta. Kula nyuwun dungan sih nggih. Ayo diselani. Nika wonten lakon cara Jawa Baratan Slendro. Kula nyuwun bawanipun nggih Slendro tibanipun bajing loncat Slendro. Bajing loncat. Sabar. Kabeh iki nganggo wektu. Dalang kok kene ra umum. Niki Ora keren kok. mboten enten bajing enten Kancil mboten enten. Kancil aja ning rujuk kowe kan. Ngamuk. Nesu, nesu. Alah, ya awan nesu. Alah, nesu. Cil rasane nesu Cil. Cil rasane nesu ya. Rapak jarum burun ya. Burun. Buron. Tuku. Sampean
dadi dalang pirang tahun. Baji loncat, ayo. Ora sik. Sampeyan dadi dalang pirang tahun. Ya rasa takon iki goleki dhewe wae. Apa miring nganggo topi ndase sesek? Lho, karepe piye? Foto sih. Lah oke bolone aku, kon jotos aku. Anak buah, aku dijotos iki. Oh, Ini iki wayang apa do bajingan? Lah iya. salahmu dhewe wae jarake kok aku. Balane oke aku kok. Padahal ora kok. Aku wis duwe. Balane kurang media musik. Aku ya jajal kok aku. Siapa ternak untal iki sapa? Lho. Ayo. Baji loncat, bawa sih, ayo. Bawane ra mudeng aku ya. Coba ratan to. Mas Kanjeng, iki aku tenan yo turu tenan. Mok. Speaker ora iki tenan aku yo tenan. Iki ora bolo to blo. Aman. Ora kanca-kanca. Lho, anu iki ana speaker sing ngisor kae sing sebelah kiri iki ana. Iki rumono sing muni ora ketoke mati kae. Sing sebelah kiri. Mulira, Mas. Mulira. Pak Sadan. Apa? Sampeyan ndek gawe aja nanggap iki ya. Aku suwe-suwe kupingku bosok. Rapi matamu. Lah yo iku bener. Wong sok mulane lho. Kancil tukang Jakelan emosi lah lah. yo tukang ngapusi kapisan. Saiki sok. Kakak niku seneng ngene jakelan sutra iki kelakon lho. Inna wa masobiyu. Artinya, Apa? lah, Wong sabar kasihane Gusti Allah Subhanahu wa taala. lah sabar ya, lenggah sabar. Sabar sayang. Ora apa-apa Dik, kena nggo sangu mati ya begitu ya. Pinter sing iso dong. Kusine Ubur-ubur. ambon. Ubur-ubur kan dene. Apa? I love you le. Bocah dia melu gatel lho. Iku ra gatel. Apa? Iki bono orang-orang. Ora kani ngene. Sing dene padahal lagi malah lho, guyu kok sing diceklip biasa ngene gak. Lho ya dicekeli kene. Lah. Cekeli kene lah guyu. Ngono. Aku grogi lho Mas, ketemu idola aku. Mas Ayo. Kancil, aku kenal kecilnya lho, ngerti aku Mas Kancil. Oh iya ta? Heeh. Iki nek gak buku ceritakan saya nyolong tim. Aku joli liyane. Ya kok ijoli lu. Ayo, arep jajal piye? Jajaliane. Kan jajaliane sing dene bikin grup. Iya terus Iku cerita Sing iku. senjan balik ketekno dhuwit. Iya. Ya, awas. Aja dicabut tidak kabeh. Dalange edan sih yo ngono edan. Bono dak dipasno kupingku.
lihat dulu siapa yang lu lawan, siapa yang lu lihat. Lihat dulu. Lihat dong, kamu siapa? Lo kowe lah. Maksudnya aku ki kowe kok. Ya terus ya. Monggo. Hanya tangkrang meski gelem kecingkran. Cincin. Mumet pakai kau begini ku kancil kudu setruk kok. Ning tenan iki tenan Pak. Iki mana? Tenan Pak balik gotong Apa Pak. gowo kok medeni wong? Gowo. Mula saya tuwa iki sabar atimu. Bener apa ini nang lagi sabar. Aku wong sabar kok Pak. Bagian ini pira-pira, pirang persen kok dikeplaki Lah kok pirang persen apa wong kula niku dagelan 250 apa? Pira-pira dibayar. Iya. Ngedos piye? Sabar ya, Del. Nggih. Iya. Bacing. Sehat. Kurang kok. Aku senang dibacing no. Kantil. Itu agan, kan dia agan. Betasa pinga-pinga, mana apong ngapong teuing, mana nyeri. Nyeri teuing entek abdi dapat mulang ke hentak abdi pamulang ke dapat Iki mau judulnya bawane entok ulan. Iya. Yo, saiki lagune. Ya. Kayak apa? Introne. Yo. Yo. Jadi kancil loncat. Nek kleru iki. Ake kancing tolong loncat ya Pak. Bocok tenan kowe. Lagi terus Ojo ya. maling anu lagu tembang. Bajing loncat, nola loncat dudu bajing. Berarti kancil. Kancil ae yuk. Ya. Wes. bajing loncat kas tanah aduh akan abdi lebat nerusan ketiang kena
Hey!